Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitra Anjing. Guys, kali ini aku arep golek paving karo Pak Kukut, guys. Soalnya alene digawe nek sampe ngomah iku dikeki paving lho, guys. Ya wis di astagfirullah nek guys. Guys, ya, jadinya aku pengen golek paving sih. Dadah. Guys, iki wis teko Klagen. Guys. Hawane panas. Oke, nek sejuk. Jajanan masuk desa Klagen. Solo gawan lewat gawan, guys. Gawan ini murah, guys. Gawan guys, gawan pengaman Solo. Terus naik. Bisa arep mulai aneh, guys. Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitrana Anjing. Oke, guys, kali ini aku apa ndelok buat kelangkengku mbok delok nek Pak Nendi ya, Pak. Gak ketok, guys. Nek iki lho wis gede. Wih.
Iki guys ya. Gede. Biasanya tes spray. Aku lihat aneh guys, soalnya iki apa di dandani engko sing ki ning kamarku pe digawe itu guys. Bu. Kayak bahan ini kok guys, depan mobil. Lah didelok ndi Pakku yo? Kok enek? Kayak enek Pak. Di dia delek Pak endi wit kelengkenge di walah ora delek ning kene yo ya Pak delek ning kene kan kena iki cara mono ora ning kono burung Rono heh Nek kok ya? Terus BWA. Salah kelengkenge delok ning kene Pakku, guys. Asline ning kono ae lho, Pak. Kelengkenge. Pak, iki kandhane lah nek kono lah. Lah yo engko, lah ning kene nanggung ae. Lah ning kene kan ketok kena apa jenenge? Adem banyu, kelengkeng kan kudu banyu. Adem, guys. Iki guys urung mateng iki. Jek enek pokok man iki. Wah. Atus guys. Duh, kok iso nyamuk ning kene. Atus kuwi guys. Iki lho, tidak ning kene Pakku ternyata kelengkeng guys. Walah ya Allah, Gusti ya Allah. Oh guys. Loh, iki kan. Tidak ning kene Pakku ternyata guys. Tengah-tengah. Sithikku tak kongkon delek ning kono lho, guys. Kan kena banyu kamar mandi to. Dadi ini kan adem nek kelengkeng kudu kan adem. Ini guys. Iki ape dibangun ning sebelah kene, guys. Sebelah ne. Kenapa teh? Karena kadang aneh kon gawe omah tapi terus setiap wong prosesnya beda-beda, guys. Sabar seromono. Sok beres. Seumpama iso gawe ya alhamdulillah semono guys soal aku sik nang Pakku duwe yo ora enek ngono guys semono Pokoknya aku ki sabar guys wong maksudnya ki sabar awak dhewe gak ngerti ke depannya piye yo Pak sama aku sok iso gawe yo alhamdulillah ngono guys. Saiki sing gawe yo mok iki lho apa jenenge? Nang arani dilek ning samping kene. Omahku yo biasa guys. Yo durung iso kok wong iki. Baneke. Tek panasi. Coba terus teko guys. Mau gawe tutupan ngono guys ben gak ganan tok. Terus iki dek nani yo tuku mok sitok kok guys tuku sak tepak tok iki pasire terus tambah bumbungnya iki yo tuku mok 15 tok guys kan bahasa lagi kan emang iki anak Mare dioroksen ki lho, dadine gak enek peleme. Hidup nane yo enek peleme ilang. Pelemku ilang, guys. Mare kena angin dioroksen. Gak olahraga, Lek. Gak olahraga. Dapan. Olahraga guys di sini. Ki wis gede ya guys yo anak ngono. Kenapa ki wis gede ya ternyata? Aku lagi roh iki. Koyo ndoyong. Ya guys. Wis ngono ki ceritane. Pokoke jalan urip wong kan gak ngerti. Awak dhewe isone mung ndonga.
Kini nane ki ono iki, guys. Cilik tapi kok wis keenek yo. Ceblok bekne yo. Ning kene ono telu, ning kene barang yo ono ndek nane iki. Tetek manis keenek iki, guys. Mari di penek isen iki lho. Dadine gak ono. Bali pa keenek kae. Ning ngatemin omahku, guys. Dolan. Dolan. Yes, guys. Ini sregep to, Trak. Mae kalau wis nyapu nang sregep kae. Kalau sing kambi-kambi orang kan, guys. Jadi nyapu pinter ya Allah anake. Lek ngatemi. Aku. Wes. Aku mergawe nok lagi mulai. Engko budal siang Ya ora. Terus. Dekne nganu. Buaya mergawe sik jere. Aku pengangguran. Pengangguran. Amin. Iki lho, nduh. Ora enak tenan ae, guys. Spend, guys. Gak enak kok. Wes. Kok tak ngelahi Pak Kuai engko. Kelengkengnya, guys. Guys, aku mesti sarapan ning gone Mbak Mak Semi iki mau tuku telu, guys. Iki. Sarapan aku bojoku mbek pakku makku gak kenal. Cukup cek manasi, guys. Wis bar manasi. Membayar pajak, bayar pajak. Pak masuk bite Mbak Umi iki nang 400.000, kurang 10. Sak ganti platir. Iya, awak dhewe kaya dalan. Kae. Kenapa? Jadi ini gak usah ngomongan, gue sibuk kalau mana aku dijak omongan, guys. Jadi ini sibuk kamu. Ngomongnya sibuk, resik-resik ngapain ya. Kodang. Yes. Guys, kita sarapan dulu. Semangan sini. Ini garingan, guys. Garingannya aku. Nah, garingan aku. Cukup sekian konten kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, subscribe. Terima kasih sudah menonton. Dadah.